Nah, berarti Quran ku maj'ul, maj'ul di gawe, didadekno. Berarti yo makhluk. Masyhur kan terus dene nyewa ulama utawa ya ulama sewanan nek kunane kuno yo ono jadi orderan niku ning tingkon yo. Ora usah kaget saiki ono karep terus. Sing ngono kok kagetan. Wis biasa wae no. Biasa wae kunane kuno no. Zaman rong Nabi Muhammad malah ana wong spesial gumo mandi yo orderan jenenge Bal'am. Malah goblok order kowe ora mandi kok di order. Dhisik ku Bal'am iku yo wis di order. Dituwek Nabi Musa. Yo menang Bal'am njendungane mandi tenan Bal'am. Nabi Musa yo manusa bareng kalah yo isin wong kula niku nabi kok kalah. Akhire nganggo donga pamungkas. Misalnya kalau aku buat pasut nak kue, aku kalah Yusin. Yusin, Yusin. Kalau ni aku wang halim, aku kalah. Bukan goblok kan? Lah nak Yusin rawali, wali kok Yusin. Akhirnya biar no ya. Ben ya, ben. Tapi ni akhirnya tempat tuntut. Aku di bawahnya malaikat semua malaikat ya. Tetap aku malaikat paling sering tak Fatihah malaikat malaikat. Kau dia kepentingan tak kau nyekel rival-rival. Tak kau nyekel apa? Rival-rival. Ya, penting kenal malaikat liyane, penting malaikat. Kalau saya tahu tak kau nengkei jalan khusus baru wis liwat wis. Aku ra akrab wis bahaya iso ra kenal malaikat. Ayo. Nek akrab malaikat kabeh muni apa nahnu auliya hukum bil hayati. Ya, bil akhir. Itu di kancok. Tak wari ijazah kancok lek malaikat gampang. Malaikat ning akhirat yo maca kalamu. Ndik ning nganti nurut ngono yo berdasar kalamu. Lah kita ning donya yo mengkaji kalamu. Jadi kita ini sejenis. Plek lah kancok plek. Ane berhubung kancok plek kita sing tok khitab nahnu auliya hukum fil hayati dunya fil akhirah. Zaman ke mulang hak aku wis kancamu akrab. Aku yo ngerti sibuk ulang ora paham, tapi aku tetap seneng. Jika nak ben akrab mek malaikat itu gampang kowe mengkaji apa kalamu. Mergo di titik yang sama. Ini jajan tenan gak guyon, enggak usah ngandel aku. Engko buktekno. Berke bun roko berarti ra ngandel. Akhirnya rame. Rame sampai menangi fitnahe Khalifah iku menangi ramene madzhabe Ahmad bin iku sing nyelamno Imam Ahmad iku maling sing nasihat iku maling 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 ketemu nek penjara maling iku lucu mulane jare Imam Ahmad hadzal lis lam yazal atqula iki maling sing aku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku gara-gara Imam Ahmad yo sesuk dipaksa kandharane Quran makhluk dia omong gimana nang undang se aku maling demi duit kacer aku bodoh ni biasa ke demi hak kok rawani cerah kalau yang ada ni kau lugu eh enteng yang ada ni aku biasa di sadu imi atas sauta demi atas durba biasa demi maling kok gue dari imamu ahlil tak kok ra woi lo terus nasihatnya maling eleng dadi kadang ada kira usah sasuan dadi kiai kadang maling nasihatnya mandine ra karuan. Kowe nek ora tahajud kan nyebut niku paling ising napa ana wong jam 3 katokan cekak pe nyolong pitik iku yo wani yo ora kan nyebut padahal resikone tinggi lho kowe jare saleh jare kepe tahajud kan nyebut kan iku yo isin yo ora dadi isin kadang-kadang awak dhewe dadi kiai iku yo ora dadi isin pamane iku ya pah-pah pidato sunate tahajud bariku nglekor bareng ngitung terus ngekor, wah repot. Walhasil terus debat. Teng kitab kulon itu ulama mutazilah yang disiwa jenis Abu Du'at. Ada yang nulis Abu Dawud, tapi kata sih bener Abu Du'at. Jadi misalnya kitab Musalah, sanggupnya pokoknya mutazilah. KTP ini ya raro. Imam Ahmad itu wongnya lugu. Wabih itu wedi mas, nak debat mesti kalah. Orang kok mungkin kalah, mesti kalah. Wongnya lugu, jadi Imam Ahmad itu lugu. Oh, susah tak iso mikir. Man semongko rawani mergo ora roh carane Kanjeng Nabi dahar semongko. Pemene rokokan malah rawani kan. Iku ora sekedar ora roh carane.
malah Nabi ora tau rokok. Malah ora kaono wong kembali kok. Utang malah rawani Mas ora carane tapi utang kowe mangan semongko lho rawani. Jadi terusno ya. Lima adalah tak kulul bitih, bitih semongko. Mergo aku ora roh carane Nabi dahar semongko. Di menopan pidato ya ragilem, aku raro cara Nabi pidato. Masuk Nabi zaman pidato Abu Hurairah di MC kan ora. Masa Abu Hurairah wabil khusus, nggak ora. Ora ono niku dise wong ben ngaji ngaji. Ora usah ngenteni ono wong ngundang, wong nyiapno macam-macam ya ora ono. Beto mulang ya. Mulang. Ngenteni ono fatayat ning ngarepe muslimat. Tapi ya ora apa-apa zaman akhirnya ya. Anjen niku dadi rezekine ya ora. Tapi aja yakin ngono paling bener. Kudu istighfar. Ya ba alhamdulillah nyatane. Biasa. Debat. Sing unik dari yang sing debat itu ketika diwacana ayat Kitabun Fusilat inna ja'alna Qur'anan. Imam Ahmad itu menang. Mulane kula niku paling matur niki mung ngeling. Kula dereng nate ngaji tauhid sebarokah ngaji Mbah Mun. Kula tek menangi yai kersa nerangno tauhid detail. Kula ngaji Husnul Hamidah niku 2 tahun. Tiap minggu sekolah maos terus paham banget lah. Paham banget, rati mau paham gak? Paham banget. Rumah ada tenan. Madlule ilmu, rumah ada yang jadi mikir. Cara Imam Abu Mansur Al-Maturidi, sifatnya Allah Ta'ala mau telulah, seorang nganti bintang 20. Kode ini, aku nganggep dewe ora usah mbok nanti kowe mesti ora paham ora usah dilebokna. Dikene tetep ujian 20 wae. Mbok jarani Mu'tazilah mergo buak piro? 7 malah perkara. Wis goblok liru malah. Tapi iki dadi ilmu sing iso mbok gusuan pangeran. Sama, sama iki kerasa sifat sama. Mendengar kan. Basor melihat. Nah, terus kalam ngendikan. Rumakno kalam sabar itu kudu dadi wali, nek ora kenemenen. Ilmu perso. 4. 4 iki cara Imam Maturidi iku muta'alake sitok ya, menjadi tahu. Napa? Menjadi. Misalnya aku ngomong ngene. Misalnya aku ngomong ngene. Zaitun kok imun. Pangeran lho iki ya. Ana wong nganti ngomong Zaitun kok imun, ya mergo dhekne ngerti nek Zaitun kok imun. Aku ngerti nek Jakarta iku ning kulone Rembang. Nganti wani ngomong mergo ngerti. Lah nek ngono madlule kalam, balekne madlule kalam, iku padha mbek ilmu. Fakalamuhu ilmuhu, napa fakalamuhu ilmu. Iku semulai ngepek. Imam Ahmad tuh di luar dugaan. Warang Abu Du'at tuh ngecemes ngomong ae dua lile meyakinkan. Imam Ahmad mau ngendikan si Toto. Nak pancen Quran iku makhluk hadis. Terus zaman Allah azali iku fakaifa bi ilmi. Mosok Allah ngerti kafir Abu Lahab kok ngenteni bener-bener kafir. Mosok Allah ngerti nak sok ben nabine mesti menang ngenteni bener-bener menang. Zaman azali gak ngerti. Kaifa taqulu fi ilmi ku menang kabeh. Di luar juga nih Imam Ahmad iso metu ilmu kalami. Kaifatakunu fi ilmi. Nak pancen kalam Allah ku gak kodim. Terus ilmu Allah Ta'ala ku pora kodim. Terus Abu Du'at gampang. Ilmuhu kodim. Nak Allah ku perso kabeh sing ape ter. Lah ya ilmuhu huwa alladhi yutakallamu bi. Ya ilmu ne iku sing dibakas pangeran. Iku dadi Quran. Ya ya ilmu ne Allah Ta'ala iku sing digendikakno Allah. Ya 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 dadi Quran iku. Nangis. Debat kek. Mergo Abu Du'at mikir carane ngalahno. Buat yang dipikir saya so ngalah, no, biasa kekuasaan tangkap. Terakhir ini rumusnya itu tangkap. Aku otoritas dengan aku kekuasaan. Iku di luar juga, nui Muhammad kok mikir ilmu kalam lah mas maksudnya itu penggemari, wong utuh nengono, lugu nengono. Nah, aku kan pinter debat, kira ana ilmu ini, aku malah luwe ngeri, kok. Luwe ngeri ya, aku malah pidato, malah ribet apa? Malah ngeri ya, aku bisa ngomong raiso rano ilmu ini malah ribet kan? Ya, jadi saya kembali.
Berarti sama basor kalam ilmu itu tak aluke musito. Misalnya ini, sami tu anna zaidan kok imun. Ya maknanya ya alim tu. Misalnya absor tu atau basur tu anna zaidan kok imun. Ya maknanya ya alim tu. Kul tu inna zaidan kok imun ya alim tu. Nah, berarti sekalong papat. Berarti rompuloh kalong papat wis karek ya. Karek 16. 16 iku engko sing talazum gak diitu. Ya sama ya sami basor ya. Basir kalam ya mutakallim, ilmu ya alim. Soal terus dilalu. Wis kalong karek 13 iki cek diitungne dari karek 9. Perkarane wujud iku ora sifat, sifat iku sing nemplek zat. Wujud iku ainut. Gitu. Ora usah mikir ono malas. Kejeron-kejeron iki. Engko pidato gak ngangkat. Gue bingung nopo ngawam. Tapi saya ini ngerti ya. Artinya ini, Quran itu nak gabuk maknani nganggo logika ulama. Kue kabeh jadi mutazilah perkara ini. Cara lahir ono kata ja'al nahu. Ja'al nahu rak muj'al. Muj'al itu maj'ul itu maknanya rak objek di. Lamunan terus lahir seh-seh alim kaya Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi. Akhirnya terus. Jadi wong alim alamah Jawa. Wong Banten. Itu terus diakali kabeh takbir sing nunjukno hadis Al-Qur'an iku binisbat ilaina napa ya, jadi koyok Kanjeng Nabi ketemu Allah ning Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha sak dhuwure langit. Syekh Nawawi ngendikan wal makan binisbat lin nabi lalillah wal makan binisbat lin nabi lalillah. Piye nabi ku menungso. Menungso nak sowan ya ana panggonane. Jadi menyebut manggonan binisbat li nabi lillah. Podo Quran kecelok bahasa Arab binisbat ilaina. Berhubung rai-rai kita rai Arab. Ya kecelok Quran itu bahasa Arab binisbat ilaina. Nak binisbat ilawo ya kalam wa qadim lahunaka harfun wa lahunaka sautun. Nah itu sing diulang ning madrasah-madrasah. Soalnya itu dites kalam wa piye? Bila harfin wala sautun. Gurune asline ya ora paham, murid ya ora paham. Tapi nak kepen munggah jawabe kudu ngono. Kalam wa bila harfin wala sautun. Akhire padha ora paham tapi munggah. Mergo apal ya, mergo pancen apalane kudu ngono, syaratte munggah kudu ngono. Padahal bariku gremeng piye ya bentuke. Wis mulai diwara-warai, diwara-warai wis pokoke wis rada-rada bodoni sithik pokoke diwara-warai. Lah kadang-kadang guru nek ora bodoni ku murid-e ora paham-paham. Ya wis akhire terus dadi keyakinan masal. Tapi kabeh iku barokah Imam Ahmad bin Hanbal. Mulane masyhur Imam Ahmad itu keramate iku mergo tau ngalami mihnatil Quran. Diuji ketika fitnah ndekne terprovokasi kudu darani Quran iku. Terus Imam Syafi'i. Syafi'i iku rada ngakali, mergo ndekne kula wong kok dipenjara wong dolim, atuh ngakali apa? Ya namun jenenge ngakali iku ora kuat suwe. Jenenge napa? Ngakali masyhur. Mata qulu fit Taurat waz Zabur wal Injil wal Quran. Ini masyhur jawab, kulu hadihi khawatis. Semua khalifah makmun. Mereka Imam Syafi'i jawab, kulu hadihi khawatis. Wa asyara ila asobi'i. Oh, kabeh. Papat ini khawatis. Maksudnya itu, ya dirijine itu khawatis. Mulanya Imam Syafi'i, singkat Tuhan-Tuhan, ya rada bodoh. Wong delok ra ini kiai di suarga, orang kiai sing sopo, itu rada terang. Akhirnya semangat nang kene pengajian ini, ini wong mau cari delok kiai ku. Oh, maksudnya kiai sing koyok sapa iku ora gelem nerangno. Ya padha yo tenan sing koyok aku lho ora koyok kowe. Misale tenan lho. Misale. Ora wani nerangno ya. Malah mencitrakan maksudnya yo dene. Misale alulama warasatul anbiya iku sawangane yo dene. Oh, sok nabi dhisik anak nerang. Nabi ku kok api-api wong sak dunya nabi kepen pidato supaya krungu wong akeh. Iku ana watu dhuwur wis munggah ning Arafah. Ora pesen podium ora ya. Wis delok ning tareh-tareh. Nabi pidato Hajjatul Wada piye? Ana Shofrah Adzimah ning Jabal Rahmah. Terus munggah ngene. Nggih. Abu Hurairah mau diutus ngene ta. Ya Abu Hurairah istansidin nas. Wong mongkon meneng aku ape.
Yo ora ono hadruan muslimat fatrat sik yo ora ono hadise ku yo ora ono. Tapi saiki nek ono aku yo ora protes, mau cerita wae maksudku. Engko kowe tersinggung mutung, malah ora di dhuwit kowe mutung. Kayak mutung malah kere ono kowe. Aneh. Kayak tak gejo ngene tek mutung. Suket. Weh. Masa gini cuma miskin deh. Tadi di saya nabi gue gampang aja tak bukiri loh. Congkon menang ngomong istan sitin nas. Terus nabi ngendikan muka dimai gue semenarik. La alila alkohum badhi abadan. Jadi nabi dari awal mulai dari nih haji pada muka dimai nabi mungkin setelah ini saya sudah tidak ketemu kalian. Terus nangis kape sahabat. Pas nangis kape pas haru terus. Nabi mulang syariat. Orang mulang sing delok wajah kiai rumah dua bot swarga. Nabi cerita. Kabeh riba, riba jahiliyah maudhu. Kabeh sistem riba maudhu. Wa awalu riban adahu ribal abbas. Suruh to hukum manasik. Lah umpama tenan delok kiai ku swarga mestine sing koyo ngene iki, ora sing go sing ngomong hukum apa sing ngomong apa? Hukum. Iku berjam-jam nabi ngendikan. Kuwabe hukum kula duwe tek lengkap haji wada. Kok sila oleh ana bebo go pidato ya. Nek ngangkat cara kanggo pasaran gak mu hukume ku jlimet apa? Wa awalu diamen adhuhur diamu Iyas bin Rafi. Wes wes wae ruwet wes wae hukum-hukum. Nek cara kula seneng jeneng kiye tenan. Seneng nek cara kiye tenan seneng. Sampai kalau tak laminat, kalau dia ada pidato tekers lengkap pidato ni Nabi pas haji. Jelas nak kepengen Nabi ni dulu, ya ono waktu terus munggah ni cerita ni. Okay, masir sokorat yang tinggal pidato no Nabi sokroh adima. Ya mau es munggah es. Apa dia? Ya cerita ya orang-orang anti budi. Ya eleng-eleng ya. Jadi fakalamu ilmu. Artinya nak Allah ngendikan tabat yada Abi Lahab wa tab. Qabla kufri Abi Lahab wa qabla kufri Abi Jahal. Allah ya alamu dalil. Mulane api Mu'tazilah ne dewe Mbah Mun. Ki jogeman gedhe Mu'tazilah. Asal ulamae, asal ulama. Piye tetep diwedi pangeran wong dekne ulama. Bareng di Imam Muhammad muni ngono ku yo ora wani-wani tenan. Kaifa taqulu fi ilmi? Kena nak darani kalam Allah ku makhluk hadis. Berarti ilmu ni Allah Ta'ala iku ya hadis ora wani nek muni ya ora wani. Ya ora nek ilmu Ta'ala tu qadim lah ya fa ilmuhu kalamuhu terus meneng. Mergo cek di khosah iki cerita ni Mbah Mun. Mu'tazilah lah nak ulama iki wis di pangeran. Cara saiki pokoke ora ngono. Ngono nama apa? Nama kan wis disewa Mas. Tapi nyatane gak wani nek Mu'tazilah iki ora wani mergo ya ya ulama cek di khosah zaman iku. Iki cerita zaman dhisik. Wong sing Mu'tazilah cek wedi pangeran. Ora wani nek ndarani ilmu kok gak kodim ora wani. Terus Imam Ahmad mau numpang ifa kalamuhu ilmu. Nganti Allah pirsa ya dingendikakno. Dingendikakno mergo pirsa. Lah ilmu Allah Ta'ala mesti kodim. Nangis. Ya apapun itu terus debat gak diterusno. Termasuk malingi melok ndelok. Sumpun. Jagone menang seneng. cerita. Nah, mulane aku nak ngaji semangat rega isin to. Wong kadang bali ngomong ra jelas ya tegase ngono kok kene ngaji. Kalamu wah. Kelemar. Yo isin. Wong pidato kok cerita dudang ning istana. Wah penghormatane. Wah, dudang ning kabupaten cerita penghormatan. Lu cerita awak ewe semangat yang ngono, aku cerita kalamu wah kok kelemar. Ini ku aku kiai model lopo, kan ya duwe isin, aku ya duwe isin, sampai pangeran itu. Isin. Jadi wong itu kudu disin, ayo cerita aja maksudnya. Ya akhirnya terus, debat itu kalah, Mu'tazilah itu kalah, terus nganggo kekuah, salah. Tapi apapun itu, ilmu itu cekel, ya. Ilmu itu cekel. Aku mau kayak Dewi Imam Maturidi, sakjane papat iku sitok mergo muta'alake iku padha-padha ilmu. Sami'un yasma'u bihi.
Ya karena Allah enggak mungkin salah dengar kan tetap kan. Nah, kita kan mungkin sami'tu anna Zaidan qa'imun jubule musmi'nya yang memberi kabar kita mukhbireku kadzib. Tapi kan itu berjalan ning Allah Taala. Paham ya? Jadi berarti apa? Ana asma'u fi anna Zaidan qa'imun ya berarti alim tu anna Zaidan qa'imun. Atakallam atau anna Zaidan qa'imun berarti yo hakikate Zaidun. Terus fakalamuhu ilmu. Iku tak senengi sangka Mu'tazilah ning pasiku. Meneng. Mulane dhisik Imam Syafi'i ngendikan aku ora tau debat mek wong ketika dekne ikrar ning kebenaran sing tak sampeno kecuali habduku. Aku wedi tenan mek wong. Wong kok hormate mek kebenaran kaya ngono. Masyhur kan Imam Syafi'i debat mek wong, bareng wonge kalah malah Imam Syafi'i cara Jawa sing cium tangan. Takok, "Lho kenapa kok hormat?" Ndak gampang orang sebaik dia, wong di depan umum kalah kok ngakoni. Maka saya segan. Tapi ketika adiknya kalah kok brengkel, tak anggap pecundang. Dan itu orang malah dibles-bles no, bareng ikrar itu Imam Syafi'i hormati. Malah ma nazar tu ahadan terus summa walab tuhu wa akar bil haqilah habtu. Aku ratau debat wong ketika aku bener kok adiknya ikrar kecuali saya hur. Orang gampang ngakoni. Lho to hae lho cara nang arepe penggemar iku nyoba aku meno isin lho ngudekne kadung kiye kodang Sohibul wong MC ne kadung Sohibul Fadilah wal karomah wal hajah semua akal semua wis ada apa ne gelar iki ana apa sing mobil khusus apa gelar Sohibul Fadilah apa ya? Aduh, sama abahmu lho tuh. Awake dhewe ora jelas. Biasanya apa? Biasanya MC kok. Karomah. Nanti kelar Al-Muharram. Nah, Al-Muharram wis lho, Al-Muharram. Al-Muharram. Sing ning desa-desa aja biasa aja gak Mansur. Al-Muharram aja biasa. Iku ana babe ning Mukarromah tu karyawan. Apa ya? Wonten keren tenan, mubalek ku keren. MC nang kaya gelar cek akeh. Wabil khusus. Tapi sing ngekek gelar kok terima MC. Lah ana ulama pangeran ha sing gelar kok. Pangeran. Sekarang terus kapan penting MC? Nah, ulama sih kayak gelar kan pangeran langit, pak level lah. Jauh lebih kilaf ya aku. Langit yang tersinggung atau malah panjang lah. Tapi yo ulama itu safaqoh ya. Apian sekarang efek. Ya tak balen ini. Mulanya ngaji tauhid. Mulanya kulo nu khatam tenan ngaji tauhid kalian Mbah Mun. Khatam tenan iki kula seringkan maos dadi eling-eling ya. Wong kudu ngaji. Mergo nek ora ngaji zahire Mu'tazilah luwe bener perkarane Quran disifati fusilat. Di itu objek, objek ora khase makhluk. Kula iki nate maca teks pidatone Makmun. Ya pancen meyakinkan secara argumentasi meyakinkan. Dalalah Imam Ahmad masih ku ora debat nganggo ilmune, nganggo ilmu kalam. Kaifatakulu fi ilmi. Ya ilmuhu ta'ala qadim terus fa kalamuhu. Ilmu. Mergo maknane kalam iku madal alasyek. Ngono kuwi ngaji tenan awas ya nek ora paham. Saiki misale ngene Mas, kowe ketemu Zaid, terus takok, "Zaid, Umar ning ndi?" Terus Zaid ngomong, "Umar fi baiti, Umar fi suq." Fa kalamu Zaidin dalun ala kauni Umar fi suq. Fal kalam huwa addal. Sing darani kalam penunjuk. Waddalu bil ilmi. Sing iso dadi nunjukna ku ilmu nganti Zaid ngomong Umar ning pasar mergo ya'lam anak Umar fisuk. Berarti fakalamuhu ilmu. Entak Mu'tazilah. Nah, mulane sing tak kagumi iku kok ya kok meneng debat di depan umum dipersaksikan kok meneng. Ora kok Imam Sibai, Imam Kisai debat bareng kalah terus gak fair padha mutunge. Mutung Imam Sibai terus akhire kapundhut kan ngempet mangkel. Mana ke mati mangkel lu yoleh wong ini si Imam Sibawi gak pudute cara lahir ngempet mangkel. Tapi kan mau urusan nahwu.
rajane pas iku ya kurang penggawean jenenge Yahya bin Khalid, cara saiki ya mungkin gubernur. Ndek niku krungu-krungu wong paling alim ku loro, siji Sibawai, siji Kisai. Ya Kisai kori usapahi. Manuk kono saya ya seneng pikir Imam Kisai sadeng cocok, tapi anggere ape maca iku sak Imam Sibawai. Dadi aku ya rada asobiah ning Imam sapa? Sibawai. Nggar karo Al-Kisai mesti eling Imam Sibawai. Dal aku seneng, sering seneng, mergo cocok aku kadang-kadang cocok. Aku ora dipilihan kok. Nggar Amas Suroya mulat. Kurung-kurung, ini ya rada kurang pegawaian si Yahya bin Khalid. Jadi aku kurung kabar-kabar ahli nahwu yang loro, jadi tekan, aku pengen roh. Teko. Sekarang teko debat. Debat. Qad kuntu azunnu annal akrab asadulas atan minaz zambur. Fa'idhan huwa iya au fa'idhan huwa iya. Terus kira usah paham lah. Pokoknya rungokno ya, kira usah, gak penting. Pentingnya pidato, teko pengajian. Swarga. Dulu wajah kiai. Nyangon iki ae. Miso iki ae. Neraka wae ngono. Ya qad kuntu azunnu annaz akrab asaddul asatan minaz zambur. Akrab wis anggap ae kalau jengking zambur wis golongane kumbang kok. Ya ora roh detaile sak anggap ae ngono. Engko nak mbok maknani mbok delok ning kamus gambare ora padha. Ora penggawean. Faidan huwa iya. Fa'idan huwa iya. Walhasil sa'usai idha fuja iya itu kan mubtada. Berarti sa'usai itu khobar. Mengenai cara Imam Sibawai ditakoki. Kaifa taqul fa'idan huwa iya. La ghairu. Imam Sibawai pasti gue semokong. Nyencai umokong. Nyencai umur telu papat kan telu loro gila mau telu. Nyencai bocah Sibawai. Fa'idan huwa iya la ghairu. Jadi Imam Kisai. Iya juga ya oleh. Iya. Oleh misalnya kalau gelar sidik-sidik itu oleh kape wah mau ngonoai atau kiai rapati alim nah murah tuh tipi takonnya muka ngangkir akhirnya rofa diwoto cer diwoto rofa alasannya rapi takonnya goblok deh alasan tapi ya sakit segera rame-rame tuhnya akhirnya terus takon mas sing mulai disik provokator ya mas provokator pembisi Yahya lah terus piye antuma ro'isa baldaikuma fa'idah talaftukuma faman yakumukum aku itu ketuane lah anakku ya dewi tubat terus kodine sopoh hakimnya sopoh Imam Syafi'i pinter hadil Arab ya wong Arab sing teko nang gerbang mulai disini anak yang debat ya didelok kurang ajar kan ya kaya yang ditunggu dulu-duluan terus berkara debat sing dulu wake lah aku betul orang sing dulu aku gak level cara level ya orang sing dulu mas lah berhubung ra level kan ya orang yang dulu lah lha kan mesti wong darani toha sing dolim kan wani kiyaine kan. Sekang ngake royalti debat kan malah. Malah panjang kan. Hadhil Arab. Wong Arab takoki. Ya Arab kaifa taquluna kadza wa kadza. Wong Arab gloyor-gloyor wong jenenge wong akeh. Ya nak kita biasa ae faidan hiya huwa iya atau faidan huwa. Iya. Woi Imam Sibawai fatakoyo ora ono langsung sumpek. Mau terakhir ngedikan ini Yahya bin Khalid. Umatem warai ben cangkeme bener. Antutawi ahuli sanuma ben cangkeme ku bener. Mau iso ngomong sing fusha. Ora cangkeme elek ngene iki. Warai. Mutung terus kila kana dalika sabab mautis. Mutung ngempet ngamuk nganti wafat. Dadi wong nak ngalim tenan, nak ilmu ora mlaku tersiksa. Kaya aku ono wong maca tafsir ra iso tersiksa tenan. Lan kula seneng mulang tafsir ora kok perkara alim-alim. Nak nganti jalaran dulang wong ra ahli. Imam Suti tanginah ya yakin. Mergo rusak kabeh kitabe ku. Kok dadi ngono? Lan kula yakin didongak Imam Suti mergo sing bener lah maca terus diwaca wong sing ora rofa. Quran rapal, hadis rapal, balaghah ora iso terus mulang tafsir. Terus dadine hitung-hitungan Jawa. Dadine gaduk-gaduan kan ya sakake. Terus Hamim diitung go Haikal. Ha piro mim piro. Iki nak mbok tulis mbok cemplungno banyu. Mbok obe glegeken. Yakin tangi Imam Suyuti taken. Mesti golek aku, mesti digolek aku, ora ngarah kowe. Lah yo mimik kudu bolong ya.
Jare nak picek gak mandi yo. Kudu bolong. Terus nak untu sing lara dhuwur dipatut. Toha mantan dukun. Aduh, tangi Mas Imam Suti mesti tangi. Kok dadi ngono lho, apa? Ayo bener ya, kalah mau tipaku. Eleng-eleng ya, jadi fakalamuhu ilmu. Akhirnya aku mulanya aku lalu aku ijik eleng dahulu ya. Wesa mutazilalah asal ulama disik, aku mesti ijik duwe khosyah. Wong di depan umum kalah kok gelap. Ikrar, menang dia. Mesti umbariku terus kodoh khalifah tangkep ya kok repot. Ya tapi apapun aku dek ini surah debat. Wes sukut ya Abu Duat. Macam ulama di sini aneh, jadi wong itu lugu-lugu tonton. Tapi nak debat itu sketo ilmu kalam. Saya ikut gak ulama. Isane jadi ilmu kalam. Oh, omong ya. Orang anak ilmu neblas. Mana bener bapak? Aku ngurungok nabi dato dong yuk tambah goblok bener bapak. Lo orang tambah goblok. Misalnya kayak aku kan apal ribuan hadis terus aku ngutuhan ngomong ngalor gitu atas nama Rasulullah. Ana tambahan iki atas nama Rasulullah. Ora ana sing nyrempet blas misale kan terus kok tambah goblok. Iku apa hadisku sing kurang, apa macaku sing kurang. Apa apa wacanane kono luwe akeh. Kan ape husnudzon kan yo berat kok. Wong cara data gak meyakinkan husnudzon kan butuh modal kan. Mosok aku kalah akeh maca kan ketoke yo ora. Pokoke kaya kelucan. Iya kok ana ilmu anyar kok kapan ana. Mungkin ini Bukhari Muslim kan ngerti kabeh terus kono wong dalam hadis sahih. Di Bukhari. Waduh kene piye kok. Bukhari tanggane apa Bukhari. Aku rumuh. Bukhari sing bakul bakso apa Bukhari. Mau tukang becak. Lo tau lo mas Kiai Jawa Timur debat nih kampus. Kiai ini gue model Jawa Timur kan sensitif kan. Menurut Safi langsung tuh kau seminar. Iku Safi tanggamu tasik. Nih kampus kan, kampus kan biasa menurut Safi, iya menurut Ghazali. Takut ada. Iku Safi tanggamu kau Safi. Metu. Lo Kiai ini cerita aku. Wah semuanya gue sahur berdebat metu lah pin. Lah mana sopan Safi. Dene tak kok sapi iso sapa. Karo dene kuwi iki kok mutungan. Lah ngaku trimo kiai diundang Syekh Fadhil Fadilah nang sapi itu sapa asapi. Lah iku sapi iso sapa tak kok ben. Itu sapi siapa itu? Aja numpa pada neng kamu suka deng-deng. Menurut Sapi, menurut Ghazali, kan dibongkar kape. Lucu neng ambil balik ke. Menurut kayak itu, malah ngono mas. Lucu kan? Lo narasumber kan disebut kayak kape. Diskusi tentang madzhab Sapi, tapi narasumber itu kayak no kape. Berarti waktu diwong urip, waktu diwong mati kan lucu nih. Ah, serempet. Yes, serempet. Jorak kape, tapi sudah ngono lagi. Tapi sing lagi kape. Kok sering ngaji-ngaji wis mulai di akhlak. Bisa biasa menurut Syafi'i, menurut Ghazali sopo. Bener Ki Jawa Timur mutung siapa kamu? Ya ini kenal aku mutung cerita dekne. Mutung aku. Tapi apik terusane ya. Ora salah ngentep lah wis ya apik nang ngono terusane ngono. Ngono nang mutung salame kok jaluk kok kok. Ya apik lah apik. Ya eling-eling ya. Dadi sifate Allah Ta'ala 20 iku sing wajib dihafalno. Yes kita hafal lila ya mil kiamah kudu hafal. Cuma ben kowe iku aja nganggep kalamuhu Ta'ala kan pikirane wong kadang ngene lho Mas. Zaid itu nak ngomong kan biasa goroh. Ya biasa ra sesuai fakta. Terus kaya kalam terpisah sangka ilmu iku kliru wa urusane Zaid mergo menungso, tapi nak binisbat ila Allah fa kalamuhu ya ilmuhu mergo kalam eling-eling ya. Kalam itu oleh maknani Imam Maturidi adalu penunjuk eling-eling. Jadi aku misalnya takut iki Mansur, Gus nak tugas jalanan tembundi, tuku neng sarang. Kalimat kutuni sarang itu yo dal penunjuk. Nah penunjuk itu mesti basis ilmu. Mulane fakalamuhu ilmu. Jadi alimawah azalal azal. Nah anna abajalin sayak furu. Fakafaro fil wake, ya Allah fil azal, ya persona Abu Jahal bakal
kafir kok fil wake kenyataane ya kafir. Lah saiki Allah ngendikan iku lam yazal fil azal ya wis yatakallam. Maknane apa? Ya dulu ilmuhu alama sayakun. Lah ya dulu tok iku urung iso diarani kalam sedurunge diterangno ning wong liya rupane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah nerangno ilmune ning Kanjeng Nabi ning para nabi iku dadi kalam. Mulane niku jenenge dadi kalam mergo wis dijelasno ning wong liya utawa ning para nabi. Ya dadi pe saiki mulane lah kok ja'alnahu binisbat ilaina. Iku cara Senawawi binisbat ilaina. Kok kita iku manusa. Mulane koyo Kanjeng Nabi ketemu Allah ning Sidrotil Muntaha. Aja geman darani Allah ning Sidrotil Muntaha. Allah tetap la yakhulu fi makanin. Allah ora bertempat. Allah tetap mukhalafatul lil hawadis. Cuma piye-piye sing ketemu iku nyuwun sewu Kanjeng Nabi. Apapun sempurnane nabi iku manusa. Manusa iku yakhulu butuh panggonan. Kan yo lucu misalnya nabi dijak Jibril ketemu Allah ning ndi? Ora ning ndi. Yo lucu to. Lah ayo lucu, bebal ayo lucu to. Ning ndi? Ora yo ora ning ndi. Lah tak ngemelek do metu. Eh nerang nemu alaf alaf iki. Malah wis sing ditutut atine ora krana kafir, iki wong broken-broken agak dimualaf. Mualaf ora kudu wong kafir, Islam lemah iku ya dimualaf. Karena iki iman Islam ekonomi lemah. Iki sing lemah ra imane tok, ekonomine ba. Amalane iki ya, iki kula crito teng Imam Syafi'i. Cuma Imam Syafi'i nak bab ngeten iki ya ya wis, pokoke modene mau crito. Inna dhuhrul ayat ya dulu ala khudusil Qur'an min wujuhin salasatin alawal anaha tadulu anal Qur'an maj'ul wal maj'ul huwa al masnu' wal makhluk. Jadi Imam Sawilah ya terganggu dik nambe istilah ja'alnahu mulana dik nerangno. Lah kowe daripada maca Sawi ra paham wis pokoke ngono lah mau tak terangno mu ya. Cukup ya. Wis paham ya? Wis wali ya. Berawal. Dene pikirane wali ku syarat utamane ra seneng duwe. Dene ku sing berat iku. Paling berat itu iku nen. Terus ra oleh duwe nomor WA ne Fatayat musibah itu ya berat. Tapi nak wali dengan arti disayang pangeran, nak dhek hajat kesam, ya seneng nen. Dari status iku seneng nen. Kemanane wali disayang pangeran, nak dhek hajat kesam. Tapi bareng syaratnya ra seneng duwe. Waduh. Perkara ya. Bareng. Terus gak siap ya ngerterusane iku terus mikir. Sesampe seneng duwit sini-sini wong wali disenengi duwit, wali kok seneng. Wali sing jadab nganggo kancing emas, tak koki wali fekih. Jenengan wali wong kancing emas haram. Iku ora aku sing seneng emas, iku mas sing seneng aku. Terus jare sing wali fekih jadab. Lha iku nyata lho dhisik Mas. Bapak sering cerita. Dicrito ya Mas saya sarang ya sering cerita. Wong kanceng Mas iki pahpoh ngono. Wali yo ono sing bagian pahpoh. Wong akeh wali kan jalur-jaluran. Jalur-jaluran. Sajane kowe paling gampang jalur fakir ku yo bagus lho jalur fakir ku. Tapi ora oleh ngersu lho. Lah iku. Jalur syukur, semoga syukur apa? Jalur alim ala mabut meneh malam. Jalur langsung iya jalur ana wali Mas amen ngeluh wae dekne tangkat dadi wali wae mudane ngeluh ana wali sing risi kan wali kok amen ngeluh ana wali sing risi ku protes Gusti mbok niku ngeluhe dilangi wali kok jare pangeran jape lucu bihi atarokam aku melasi dekne berdasar ngeluhe iku dadi nang ngeluhe tak ilangi aku ora ndek alasan sakake dekne wong ora ndek prestasi liyane. Lho nek kaya aku kan prestasine mulang Jalalain, mulang Bukhari kan di prestasi liyan iki wali ora di prestasi blas. Isane wis ngersula ya wis iku wae digo. Tapi ngersula sing ora protes ngersula ana loro, ana sing ngersula protes. Kenapa Gusti saya kok miskin padahal saya mubalek karo iku ngersula protes. Ngersula sing ngomong ngene tok. Kalau saya ndak lapor jenengan lapor siapa? Iki ngono tok. Iku iso wali. Kalau saya mengadu pada siapa? Teng sinten. Wa intardut faman mati.
Nek jenengan nolak kula terus kula sowan sinten? Aku iku positif ngelu sing wali iku. Lah terus mbek pengen ra dikek-kek. Ya men ngomong ae ngono lho. Akhire malaikat kan risi mun Agus dikek imawon. Wis jane pengen lucu mau. Lho nak takek itu sedene gak ngelu. Dene prestasine ibu iku tok. Lho nak bae kan wis karuan mulang jalalen mulang terus didoli toha ngalor ngidul kan rezekine wong akeh lho Mas Roh. Wah terus koyo kula rezekine wong akeh ya. Mulange pas ngedol wes. Wes mulai wah sing ngedol wis macam-macam carane. Jalur pidato, jalur rekaman macam-macam. Ridho ta ya mate Kanjeng Nabi ra ikhlas di sini wong. Hari itu dididik Nabi ini ono orang ikhlas bangun ini sini uang, wah tak ngefek, ini di dunia dewa pangeran itu tak penting. Aku sonra nova kalamu ilmu lu senang di bang Tuhan tu di 1 miliar. Aku kurungu kabar Tuhan ngedol aku untuk 1 miliar. Ambil aku sonra nova kalamu ilmu lu senang aku. Mergo hada ilal jannah wal mal. Ya rasa diterus ya. Ya wal-mal fitnah tuh ora terus. Aja terus wal-mal ilan nar ora. Ya jelas nak ilmu iku hada ilal jannah. Ya dunya wis salalu hisab wa haramuha. So menang lu senang ini seneng. Wis. Cara Imam Ghazali saking senenge ulama itu lam yardo aw yu'awadu bil apa bil jannah. Dia ni umpama ilmu dia diganti suwargo ya orang gelem. Maka sanggeng senengi ilmu. Aku orang bayangkan ini suwargo babon. Nanti suwargo SOP raro. Sampai lali masyur terus pangeran ngumum noja. Ali suwargo kumpul aku kepengen bareng tako. Pangeran tako yo reso jauh. Manja utak kena jadak babon kan goblok kape. Congke butuh apa meneh. Lu jape serah butuh. Napa malih lho Gusti kula babon kecukupan kabeh. Akhire pangeran dhewe sing nerangno, "Jong, saiki tak umumno. Aku rido ning kowe ora bakal tak usir. Ngene iki sing kula golek iku." Ora ero. Sanggeng. Ya Allah, ya Allah. Tapi kok ora aku yakin ra. Mesthi ini ngene swarga ya golek sing duwe sik. Ya Allah, ya amit-amit tenan. Mulane nak swargane mukarrabin apa ora nerangno farahu. Nah, tapi nak ashabul yamin ya mau fi sidri mahdu tu inna sana guna insa faja'alna guna abgara uteke wis ngono. Tapi nak mukarrabin wis rasa diterangno malaikat non ruat wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi basa. Mergo apa mengislano farahu. Semuanya itu serba alam roh. Kemukarrabin mesti nuju swarga pertama iku sungkem. Bariku ta'wahum fiya subhanaka Allahumma wa tahiyatuhum fiya salam. Sengguh isi inna ansana huna. Mulanya tak jamin ini anak swarga orang ngarah tak gulai. Wes demen isin gulai kuwi. Terus pas doning buali katoan cekak. Terus hura-hura apa? Wes ora usah ketemu ya ning swarga seruwet terus. Mesti do mesti do wakamril ladatin syarif. Aduh. Seruwet-ruwet. Ya jadi ternyata Imam Sawi juga tersiksa dengan tadi makanya biyen rangno inna dzahiril ayat ngene-ngene. Ya inna dzahiril ayat ya dulu ala hudusil Quran. Terus ini jawab-jawab dewe, digugat-gugat dewe, pokoknya sanguni-unine lah. Tapi apapun itu, yang penting saya coba ngaji, ngerti apa? Fakalamuhu ilmu. Mereka mau al-kalam huwa ad-dal. Kalam itu penunjuk. Jadi mulanya ngaji tuh, sampai ilmu kalam kadang-kadang ngaji. Memang misalnya, kue nak takok uang. Zaid Umar ningti. Terus Zaid jawab Umar fissuh. Berarti ya dulu ala anak Umar fissuh. Berarti fal-kalam fungsinya ad-dal. Lah kalam iso dadi penunjuk nak berbasis ilmu. Paham nggih? Lah saiki kalamu wah iku ilmu.
Jadi nak kalamu wa ilmuhu ya Allah ora usah ngenteni Abu Jahal kufur, untuk perso kafir ora usah ngenteni kufur zaman dhisik ya wis perso. Mulane wis dibakukan ning Loh Mahfud tabat ya ada. Lah misale dibakokno ning kono jebule Abu Jahal terus dadi kiai ya repot lho iki piye kok datane. Jebule terus Abu Jahal ngorek muin lho iki piye wong. Datane Abu Lahab kok kafir kok malah ngorek muin, malah pidato. Kan yo bingung no kan. Dong ha. Nggih. Yo kudu sesuai fakta. Lah ngene ora dadi wali kena menencah ngaji wis iki kelas A tenan iki wis. Awas iki. Amur kok mau bareng sarate ra seneng dhuwit lho ya. Udah mundur. Nara seneng terus wedi ra duwe ya. Misale dhuwit masalah dhuwit. Wedi ra duwe. Kita ayo ngono tenan. Nak makom pas-pasan wis ra seneng yo terus ra duwe tenan. Nggih. Nara duwe utang-utang tenan yo. Wah, panjang men. Usah ra situ ra. Seruwet. Ya dadi roh yo duduk. Dadi Syekh Nawawi Al-Bantani sering ngendikan nak ana kalam wah cek sing dialami Nabi kok nunjukno makan iku binisbat ilaih. Yes padha ja'alnahu ya binisbat ilaina. Kan kita ini butuh desain kalam sing nabamuhu. Kita butuh desain kalam sing kita bisa paham. Imam Ghazali rada nyontokno. Sajane contoh iki rada menyinggung banyak pihak, tapi demi kowe ben paham tak dudono. Tapi kira rasa tersinggung Mas Yoke mbalek ora usah tersinggung. Wong manusa wae ini jari Imam Ghazali mboten kula kurangi mboten kula luwai. Persis. Kowe nak takok, wong kalam wah kodim kok iso mahamno kowe sing hadis. Hadis goblok keduyan macam-macam lah jenenge wong. Kowe saiki nak duwe bakor. Kowe ora bakor, sapi lho. Bakor atau faros. Kowe duwe teknik untuk memahamkan dia apa yang kamu inginkan. Misalnya wong desa-desa misalnya gawe, ya misalnya nak jak-jak iku mangkat ya. Yo, mangka nangrem apa? Oh iya, mau balik tapi do mantan fakir loh. Ini kan do kiai mas, tapi kan sisa-sisa fakir itu cek melekat. Proses. Iya, iya proses. Hijab bener. Iku apa ya? Maju. Nak ngerem, nak ngerem. Jauh. Apa? Artinya ngene lho. Saiki kalimat iku duwe makna gak? Kan gak duwe makna. Tapi duwe kekuatan ifham. Apa? Memahamkan. Artinya ngene, kowe sing trimo manusa duwe cara ngefhamno makhluk sing ra duwe akal. Apa meneh pangeran? Pangeran duwe cara mahamno kowe senajan ta kowe iku hadis, tapi difahamno kalam qadim. Pangeran ra kurang cara. Ngono. Ya sakjane contone rada menyinggung mergo terus kaya ya wis. Lho tenan lho. Pas iki Imam Ghazali tak fatih kampun mbah kula tersinggung lah sing penting mahamno. Tangen-tangen caimu mau pinter tenan. Imam Ghazali ora Ghazali tanggamu. Mana gusul lagi Ghazali, Ghazali sopo, ya? Jadi Imam Ghazali kau dengar-dengar ya, tangan-tangan, yo menyinggung kan contohnya terus kau kau biman zilatil bakor wal farok, kau sang ngono-ngono lah sebenteng itu, paham no? Lu nyatane paham aja apa? Wong pitik u buat celok, kur. Ya ngerti nak dene nak bose iku nyeluk. Nak nyentak ya pitik. Ya. Ya. Kiai nak do mantan pikir. Dadi iku Mas nak jek bakas masa lalune iku jek do. Jek yo jek melekat yo jek. Jadi lah yo kowe ora usah takok wong kalam wah iku kodi manusa iku hadis kok iso paham. Imam Ghazali nyontok lho wong kowe sing manusa iso mahamno makhluk sing gak diakal. Yo duwe cara supaya memahamkan.
Iku neng kebanyakan. Apa menaik nak coro pakar apa sirkus tu? Ya. Macan ni sedulang. Malah nak sing apa? Iku sing kalau ni sering dulu nak Hasan biar mil awi. Kok kata sing matematika lo, so sing kon ngitung lo mas. Lubah-lubah ya. Tohap apa tambah apa tak mikir mas. Iku iso ya. Lubah-lubah. Iyo difahamkan supaya mata ebing biro. Walu-lubah iso. Lah iku artine kan manusa ifham iku buta kreatif. Lah ifhamu bin nisbat ning kewan iku, karena wonge kan jelas paham. Lah padha makan ifhamu bin nisbat ke kita, bukan ke Allah Taala. Nah Allah tetap mukhalafatul ilham. Awas ya nak bari iki kok ali kenemen ta. Ali mau syarate lho Mas. Syarate ora seneng. Lah ora seneng ora duwe tenan. Ya iku ora siap. Ora siap. Oleh dia aku iki gampang nggo syarat. Syarat. Apa iku ya dunia perwalian dikon mbuak syarat iku. Rusak ya tau. Akhire terus wali kok kedunya. Rusak-rusak ya. Gak usah syarat itu rasa dibuang. Yo, nah itu dibuang terus dunia perwalian camah ya. Apa kata dunia? Apa? Misalnya wali kok duit dak kok wedhus stok dak kok sak. Wah. Wali kok ngono. Rusak, rusak. Rusak, rusak ya. Syarat itu tetap ya. Oke, tetap. Malah ra kelasir. Duit sing melu ya nak tenan buktekno. Omong tok. Ya eling-eling pokoke mau iki hasilnya ngaji fa kalamuhu. Jadi kayak ben ngerti mergo apa logikane kalam iku ma'adalu napa? Riyen Mbah Mun rangno kula kados kula nerangno jenengan bulan bali iki. Mergo iku ilmu kalam. Panjen kepenak ngaji ilmu kalam kepenak. Iyo mau mergo kue nganti muni alim tu anna zaidan qaimun nak kue roh-rohmu dhewe. Nek mbok kandakno wong jenenge kalam. Tapi basisnya kalam tetap ilmu. Lah ilmu ne Allah Taala saiki wis dikandakno ning Kanjeng Nabi, mulane darani kalamu. Tapi tetap basisnya iku ilmu. Lah nek basis ilmu mesti qadim. Lha Mu'tazilah kok menang lewat apike Mu'tazilah. Mergo cek Mu'tazilah kuno cek de khosyah. Wong kuno iku kondang lho. Wong kuno wong fasike gelem tirakat. Wong fasik supo juwaduk gelem tirakat ngrawat tirakat. Apa jenenge? Pati geni. Saiki gak wong saleh lho mau tirakat. Aduh amit amit. Lho iya Mas dise wong fasik lah kepenyaini kiai ku yo. Tirakat. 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 Dadi dise wong usum yo wong wong fasik lho. Tirakat. Mun saiki dukun padha ora mandine perkarane. Ya akhire nganggo elektronik. Padha ora mandine. Mulane ana kiai Mas. Aku disuwantet ra apa-apa. Lah sing nyantet ya wis ora mandi ora tirakat. Dadi ora mandine ora kok perkara kene jaduk sing nyantet wae wis ora. Padha ora mandine padha. Lah iya ijazah lewat WA ya. Iya secara aman ijazah lewat WA malah ra. Aduh aduh. Jadi di sini gua uang podo tirakat. Mulanya kau Labid bin Aksom nyantet Nabi yo, iso tenang. Labid yo tirakat. Kau Balam gua yo, wiritan Balam. Mulanya kau masuk nonton Nabi Musa yo mandi. Mandi ni tirakat. Nabi Musa berkala kau terima. Mulanya yo lewali ratri waku yo lewali. Yo lewali yo Joko Marwah. Iso no kalah gua yo. Iso. Oleh duka ya lucu Nabi Musa. Gusti nak Balam mergo ndonga Ismul Azam niku jenengan mandekno fa ana kalimu ku ana sofiyuk ngitung prestasi dhewe. Tapi pengiran dia diturut ya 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 malah tok dindi. Akhire turut. Kaya ngono Mas kula kafit, kula ngiyai wis sowe. Montong. Ngiyai itu montong pisan. Niku abot lho Gusti. Mboten pati prospek lho Gusti. Iya ya nak donga wis ngomel aku sesuk pangeran. Sesuk haru. Haru.
Repot usus mualaf alaf guys. Nah, wis clear ya, wae aja kepikiran Quran iku makhluk. Senajan to diistilah ja'alna, napa? Ja'alna. Wa inna ulan satamne Quran ayil kitab musbatun fi umil kitab. Iku ditetepno atau dipaku atau ditetepno fi umil kitab ing dalem indukane kitab. Maknane aslil kutubi tegese dasare pira-pira kitab filohil mahfud ing dalem mahfud. Ladaina ana ing sanding kita. Dadi wong apal Quran ya keren tenan. Karena kowe iku apal sing mastere iku ana jejere Allah pas. Di Quran sing dadi master ning kono iku. Malah ana kitab-kitab Quran diterangno per huruf sak jabal qaf, apa per huruf iku sak jabal qaf dan dadi mangdurul malaikat. Dadi malaikat ning Allah mahfud iku paling seneng bendina ngaji Quran, delok Quran sing indah ning kono. Terus kowe apal. Ning kono mulyane ngono ning kene mbok go semaan untuk berkat. Aduh. Tapi yo kowe aja terus anti wong pangeran ku rahmate jem. Ngono iku yo ora apa-apa, kok. Ngono iku yo ora apa-apa. Pidato sak jam dalil sak ayat yo ora apa-apa. Ora apa-apa. Kadang iso rong jam yo. Wong Imam Suyuti nafsiri sak ayat iku yo mok sithik. Nek mubalig sak ayat iso rong jam. Iku tok ndi wae. Yo tok ndi-ndi ya. Mun Imam Suyuti ngrukono mubalig kuwi telelekan Mas. Aku sing alime ngene wae rohe mok tafsir iku kok iku kok. Iso soto didi ku ilmu kondi. Ya mesti sebagian ya ora karo-karuan. Ya dadi Quran iku mastere ladaina napa? Ladaina. Mane kula termasuk ayat iki ayat populer kula. Wa innahu fi umil kitab disebut napa? Ladaina. Wis keren. Mulane wong ngapal Quran normale kabeh iku wali, mergo ngapalo sesuatu sing ladaina napa? Ladaina. Badalun rafat bada fi umil kitab aslil kitab ayil khumafut ladaina ana ing sanding kita. Badalun dadi badal indana tegese ana ing sanding kita. Laliyun. Dadi keren tenan Quran, mergo disifati laliyun tegese mulya, ngungguli. Imam Suyuti le manani ngungguli alal kutub qoblah. Ya ono-ono Imam Suyuti ini cara ketemu Nabi Musa diwamuk. Aliun ngungguli ngungguli Taurat temu. Untung ora ketemu Nabi Musa. Ono-ono. Jane pangeran maksude Aliun wis mulya, ora usah ono korbane apa. Iki ono apa? Ono korban. Kan ana Nabi Isa kira-kira gak pati sensitif. Nabi Musa Nabi Isa gak sensitif. Sakmene-menimu lah Nabi Musa gak terima tetep. Wong Nabi Muhammad mikrot nglangkai makome langsung protes. Niku sinten Gusti? Nabi sak usia aku nglangkai makomku. Nabi Musa kan sensitif banget dong. Imam Suyuti ngarangi ngarep Nabi Musa diwamuk. Nabi Muhammad karwan Nabi top pas mikrot kan nglangkai Nabi Musa. Pertama kegiatannya Nabi Musa man hada ya Rabb. Nabi on ja abadi tapi ya lu ala makami. Iki nabi baraku nglangkai makamku. Ya apa-apaanan oh, protes. Lha pengenan ora dijawab. Ngomel ora dijawab. Lho Nabi Muhammad takoke lucu, takok Jibril. Lho ngono iku pangeran ra piye-piye to. Aku munggah iku kan ya perintahe pangeran. Lho ngono iku pangeran diomeli Nabi Musa ku gak piye-piye. Jawab Jibril lucu. Innahu ya rohidata wis apa lanjut pegawaiannya dia ini jadi malah ini anak kiai main ngomel terus anak dibaro mereka mati Nabi Musa karena kaya kiai saya ingin ngomel pidato yora mulang yora tapi main ngomel kiai saya ingin rokok kiai disik dua apa aja untuk sangu aja yang puanggung ngomel jadi aku mati Nabi Musa. Nah umat Nabi Muhammad itu kodok kodare pengenan ning zaman akhir. Dianggap enteng ya apa? Dianggap enteng. Tapi nak umat Nabi Musa ya komplain terus. Mbek pengenan ndak dijawab. Di baro. Tapi dawuh ulama-ulama tapi nak wong saleh itu tetap barokah. Mergo wong saleh tenan Nabi Muhammad medun pertama mau kan gak dijawab. Medun dipethuki. Ana apa Mat kok diceluk pangeran? Kon salat 50. Aja gak kuat. Sajane ndekne ora sakit kita uga. Ya nama ndekne asline nama.
Lah kena apa ora kuat? Umatku luwih gagah timbang umat temen ora kuat. Apa meneh umat wadine yo jaga nama. Ya tapi wong saleh lho nyatane salat dadi 5 ya barokah Nabi Musa. Mengane kowe oleh protesan tapi saleh. Nek bali nak saleh iku barokah. Sing meneng ya barokah kok Nabi Ibrahim ora takok. Sing barokah ya barokah asal saleh lho. Lah Nabi Ibrahim yo santai bareng medun. Dikon apa mat kan salat ping 50. Nabi Ibrahim meneng ae. Mergo pikiran Ibrahim ya sego cara jawane wis dipikir lah pengiran ngutus wis dipikir cara jawane ngono. Dadi meneng ae. Lah cara wong koyo Nabi Ibrahim kabeh 50 tenan. Nabi Musa komplain pertama apa? Yes, komplain. Mulane ojo kecangkeman sik, soleh sik. Kene nek wis soleh, sampe komen, sampe apa wis pangeran senenge wong soleh. Wong soleh. Jadi, aku penting soleh sik, urutane iku. Soleh sik. Seneng ae ceritane nabi-nabi. Komplain Nabi Musa. Nabi Lut ya bodoh, nangane ya komplain. Akeh lah nabi-nabi seneng komplain. Cuma carane beda-beda. Nah Nabi Ibrahim panjen banget sopane. Nak ambek malaikat wani dik, tapi nak ambek pangeran ra wani. Nabi Musa ambek sapa wae. Tenang dik. Nabi Ibrahim ambek malaikat biasa Mas, masyhur kan. Ketika malaikat rawuh ning beliau nggawa bisara ape dhewe anak Nabi sapa? Ishak. Gak ora sing Ismail, sing Ishak. Ishak. Ismail wis lahir Ishak. Terus iku selesai kan. Lagi apa yang diberi? Nabi kau lucu tak kau? Baru ngake bisara apa? Baru apa yang ambil lot? Eh apa? Malik bumi ni dari malaikat. Saya masyur kan debatin Nabi Ibrahim. Umpo mau nawong tolong atau soleh. Sing soleh satu sih, yo rata sikso. Nak satu, sing soleh sepuluh rata sikso. Nak sing soleh sito, yo tetap rata sikso. Itu saya pertimbangkan. Terus Nabi Ibrahim masih kola inna fiha luto. Kok iso mbok walik ubi ini kau ini wong wong soleh. Senajan tuh sitok ya ku Nabi. Cari malaikat. Gampang tau tak? Evakuasi sih. Gue sih kau no protape. Gue sekarang sambil mikir. Gue no protape. Gue tak evakuasi sih. Lagi tak walik. Bang kepungin ini karo. Oh no, jadi Nabi ku yo protes bareng. Pertama itu tak kau tolong satu. Nah terakhir si to, jawabnya tetap gak. Mulai wong soleh nih dindingin barokah. Wong soleh loh. Ya termasuk mau balik sing soleh kira usah. Wong soleh ku masuk kluna ku. Iya barokah mereka angger awak pengadap sih didelok caiku mas. Kau no cak kluna. Iya cara malaikat bagian adab kan. Delok iku. Iya, ana sinyale. Mane kudu utang jasa ampek wong apa? Saleh. Biye-biye sing dadekno bumi ra hancur wong saleh. Nek malaikat bagian malik bumi bareng didelok iso saleh. Ana cah klunak, kluno. Go jalalan. Go jalalan, go sowi, kadang go jempro. Wah, iku mengharukan apa? Mengharukan ya. Zaman akhir ngene apa? Wong wis gila jabatan gila apa ana gila jalalen wong. Top. Dadi Imam Suyuti enak ngarang alal kutub qabla ya cara Nabi Musa cek suket. Maksud tempi ya maksud. Nabi Muhammad dadi protes ketuane diprotes cuma terima Imam apa Suyuti. Kalau mau tentang Fathul Bari ku jawabe Jibril, innahu ya roh hidda, hidda itu cangkem landep, mana hidda itu cangkem gak, saya hafal pengenan, jadi pengenan aja orang jawab, nak sing protes Nabi Musa itu orang dijawab di Barno terus kegiatan ya, panjang terus kebiasaan mau apa yang menang kalah protes oh Nabi Musa itu Nabi, terus Nabi itu orang parek pengeran lu pengeran itu sudah diterang dong, terus ngerti pengeran itu pinter-pinter Gusti karo dene lah jenengan. Wong Fir'aun karuan sesat kok mbok kei dhuwit wae. Mbok kei kekuasaan. Aga innaka ateta Fir'aun wa malahu zinata wa amwalan fil hayat. Nabi liyane ora ana ngene. Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim Musa Namrud pun cerita Namrud ku sesat. Nabi Muhammad Musa Abu Jahal ya ngono tok Abu Jahal ku sesat. Nabi Musa gak ngomel. Masa piye lah Gusti? Wong karuan sesat kok mbok kei dhuwit. Akhire dhuwit digo sarana persesatan. Paham ya? Pangeran ku diterang.
innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinata wa amwalan fil hayati dunya. Lho niku robana diwuan sabil. Terusno pangeran. Mun cara pangeran lho ngaku pangeran kok mbok. Mbok terang. Banding nabi-nabi liya. Ilahi anta anta ampun Gusti jenengan kabeh wis. Wong sok gak trimo gak iso no. Mulane pe pangeran malah digarap den. Ya wis tak sembadani donga. Ora ngenteni nganti 40 taun. Protes. Kok suwi lho Gusti. Lah dengan nemu sampe ngomel ya mesti suwi. Ono ae Mas kegiatane ku. Lah seneng jan delok Nabi Musa. Kulo termasuk pengagum Nabi Musa seneng. Modele ku tapi sayang bojo Mas, iku kelebihane Nabi Musa. Wah pol dene sayange bebek. Masyhur. Delok ning gone Sajarotul Ma'arif yo. Babu khidmati rajuli ahlahu. Iku dalile qala li ahlihim kutu ini anastuna. Jadi ketika roh geni ngerti bojone kanyeben kene kene aku sing jupuk. Iku nunjukno betapa Nabi Musa sayang mbek keluarga. Dadi ngomel-ngomel tapi mbek keluarga sayang. Aja marani wedi. Delok lan nggone Sajarotul Ma'arif. Babu khidmati rajuli ahla. Wis nggo contoh iku qala li ahlihim kutu ini anastuna. Wis kene-kene wae urusanku jupuk. Terus dekne jupuke geni yo tujuane lakum tasolun ben ki iso didi ben awakmu ngethik ngono. Suwe nek. Ora sayang piye wong kramate uga mertuane. Dekne ditongkat keramat kan kok Nabi Su'aib. Dadi dekne kramate mertuane dipek. Wedhus untuk wakeh. Pertama ana perubahan gen itu Mas. Transformasi gen kan Nabi Musa. Nabi Su'aib iku kalah cerdas dari Nabi Musa. Dene iku konangan wedhus diopahi. Terus Nabi Musa mbok guyon, Nabi ku ya seneng guyon. So nek anake wedhus iki rupane gak padha mbek mboke ku wakmu. Nak padha ora. Yo akhire dirupa taune jenenge anak ya mirip mboke ya. Gantung to yo akhire melawan Nabi Musa menang. Oh Nabi Musa bentuk Ilham Qadir. Wedhus pirang pulo ratusan udah kok ning kolam Mas. Biswen tak kaget Mas. Bareng di tak kaget anak berikutnya itu mengalami perubahan gen. Beto kabeh. Bareng Nabi Musa ndok lho, lah kok beto kabeh. Terjadi Nabi Musa sesuai perjanjian. Akhirnya dikekno kabeh Mas. Mulanya tuh sering nyentak pitik itu sebenarnya. Jadi saking kaget itu ngarami perubahan itu gen. Malek. Mulanya anak rapirip kue rapirip bojomu. Mergosing kue kaget disentak. Sing bojomu ya kaget disentak. Akhirnya anaknya gak jelas mirip kok. Oh, nek Nabi Musa kegiatane iku aduh. Mono berarti ne wedhus wah. Gara-gara kepindhe wedhus akeh nek korban sawang kan. Ora critane Nabi ku lucu-lucu. Tapi ilmiah to, Pak. Iya. Tak senengi Nabi berarti sayang bojo kaya ngono. Wah, sen bojone tengok-tengok digolekno geni. Dene tujuane yo ora kanggo la'ali astatilu gak la'alakum tastalum. Berarti dia kan mikir bojone ora mikir awake. Cara kowe go nyemet rokok. Kowe ora geni anyep-anyep apa parade apa? Saya tak nyemet kowe. Rusak wah. Rusak. Jadi Nabi Musa dibalik kerasnya ngono suwayang ambek keluarga. Masyur Nabi Musa ya. Makanya ini Sajarotul Ma'arif di bab babu khidmati rojul ahlahu itu contohnya qala li ahlihim kutu ini anastunar la'ali atikum. Jadi normalnya wong lanang kebutuhannya sing wedok la'ali atikum golek-golek ya bayangannya di sini kerja ya ada yang di podium ya macam-macam ya wong akeh wong akeh apa? Wong akeh hakimun tersing bijak itu khidmatin tersing antini hikmah balikotin kang teman. Afana dribu angkumud zikr. Afana dribu ana to ngeker ingsun. Numsiku tegese ngeker ingsun. Angkum ando sami sira kabeh. Adzikra ing Qur'an, ayil Qur'an al-Qur'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.